inggih wonten Jumantoro Garuda Wilmuna. Prisa Raden Samba kaya uninga wujuding singgat betatung. Estimana arsa tumya saking Jumantoro teladung marang Raden Samba. Gancang carita gelis kang munggil kawi ngembat gendewa Raden Samba nglepasaken jemparing pajanggane Garuda Wilmuna. Sirna Margalayu Kuwanda Kunta katiping angin dawah wonten madyane wulo dumunung ngresikipun Prabu Narakasura. Diajeng rasa melu menggali terang yen iki ana telik sandipaya kang bakal mitenah marang aku. Nanging dheweke saka pandugaku wis tumeka Sirna Margalayu. Oh iki syukur pindah kisah. Ayo Yayi, enggal dibacutake pun kakang kepingin nyawang marang Endeng Kataman bebarengan marang para abdi suwi kula dherekaken Kang Mas Sopo. Kok suwe temen Garuda Wilmuna ingkang tak kongkon durung ana keterangan Guk Yung-yung. Ngatos-atos sinuwun ngatos-atos. Nayen mboten cara mekaten panjenengan padha karo disepelekake marang Kang Rai Samba. Mengkono nggih. Katalika ucap ingkang wonten ngakoso Garuda Wilmuna ini ustatas janggane tumiba ngarsaipun sinuwun Prajurit Tresna kaget kadulo kawasan. Rogo
Patra kumliang kati yuping mondro pronantaka pindha jatine skara tuh jagat iwo Batara Tangga Gunung wilmuna mati kok tugel gulune iyung-iyung monggo niku genah diutus teng taman niku cetha sing mateni Kang Rai Sambut cetha nek panjen dasaripun Kang Rai menika ora wani karo panjenengan ora kelakon tega mateni karo wilmuna niku padha karo jajal panjenengan yen manuk iki tak pateni karep piye Kakang Narakasa. Wis manuk titian sing ditresnani dipateni garwani digebang. Lah panjenengan menika mangke tanpa duweni gumring kapenggali tetep dianggep mung sak ngisore delamane sumu keparat mati sumu. Tondo katresnanipun Kakang lan Diajeng edi-edining taman sarining kembang meracinani kaya ana pandum ingkang sak benerit pun Kakang kudu urip bebrayan marang Diajeng seko prastianipun Kakang mbok iya aja mung ana mercapada upamane tekan pun Kakang Sirna Margolayu kudune Diajeng rak ya tresna marang pun Kakang kula labet dipejah kula diraken wonten duk wonten ing jaman kelanggengan Kang Mas Sambo iya winane ngono pancen prasetya temenan ing atase ana mercapada ngatekan jaman kelanggengan to ya mbokne kowe ndherekke karo Aden Sombongan tok rewangi sampek momong anak ayo karang jenenge wong golek pangupa jiwa ndherekke bendoro mulane kuwi ora anakmu sing kok elek to ya masih ora dinarita Prabu Narakasura kang jumangkah mebet wonten taman Presa ingkang Rai Sambo kang persasat gandeng asto marang Kang Rai Agnyawati jojo bangawinga-winga pindha tinotok dahono wojo krot rawe kumitir wimbo tepung tanpa kanyono-nyono kacandak Kang Rai Sambo kalarak mlebet wono kaya tekan kene ngono sinuwun Prabu Narakasura kok kebangeten temen kok awas-awase ngono numpak apa ngono lho aduh piye
Sawentara nyawang Kang Masamba Kang Digawa lunga dene Sinuwun Trajutril aturake ngersani Paman Janaka. Sarjuno kula Kaka Prabu. Sawise Dimas bisa anyingkirake marang bebaya pun Kakang kepingin bakal paring wejangan marang putramu Samba Wisnubrata mlaju nganti kadaluarsayo tumuli mlebu nang taman. Inggih monggo kula dherekaken olagarengan bapakmu modhi dawuh marang Kaka Prabu supaya nderek. Oh nggih, Kang. Bapak nandi? Turu. Iki ya nang kaleman nyambut gawe kok ya turu. Aku ora iso omong to anger maju bengi cono sing turu. Ngegungake dume kancane oke ngono aku dadi ren kemeren ngono. Turu ora kok biayane padha wae ngono. Nang kono kuwi. Sekarang senengan iki cok do ngedir-diri karo gaweane, are gaweane iki karo gaweane iki yo ora seneng. Kowe adate cok bengak-bengok kira bareng nyelentem yo ora gelem kira. Maneman lambiran kok dobel-dobel omong. Atmenan. Sampun tilem digugah kon melu. Oh iya mangke kula gugah. Kacarita pelajar Dewi Kenyawati. Nyonowati mlayu-mlayu nangis kena ngopo? Piye bocah mban matur menapa wontenipun Raden Ayu? Matur menapa wontenipun? Dimo jan iki ana apa? Kok dadi mlayu-mlayu ngantek padha kedahan-dahan kan iki ndur kepiye ngono. Saiki matur sing apik-apik, ana rembug-rembug, ana nalar dinalar. Reng, mbok kowe iki rasane riti wong cacat kaya muncul ora. Demen malang disampluk-sampluk reng ora. Barang yang utombo paru-paru kok. Matur sing prasaja ana wae. Nembe kemawon kula menika samya suka parisuka lelangen wonten taman kalian Kang Putra Dimas Samba. Wonten Garuda badhe nglambung saking Jumantara pun lepasi jemparing kontal mboten watawis dangu. Sinuwun Draka Sura dumugi Kang Putra Samba dipun larang wonten matianing wana. Minggis-minggis katon lir landhep ing trisu.
manut banget. Kowe aja nangis. Ora-orane yen nganti sombo bakal diperjaya marang Setijo mengku aku dhewe. Nyumanggaken paman kados pundi kok ora ditututi. Cilik nganti nganyo gedhe materi bulan sobrak kendarat gulis jodoh. Ya kan lho.